warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Hadirin para rawuh, para bapak, para mas, para jamaah pengawasan malam Rabu Kitinan ingkang Remas Masjid Mugi saya akan rawuh, saya akan wonten niki STSU kacatet dening Gusti Allah nglampahi kesaenan dados sampalan makbulan minallah minallah wa amin. Ngapunten rada suarane jeng banter watuk. Mulai kula watuk jenengan nyingkire kabeh. Lagi lagi. Teman berno banter. Watuk banter. Ini wae. Rada lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sampun bab istinja tohara sampun. Babul wudu'i. Babul wudu'i utawi bab pertelane wudu. Wancine wudu. Cuma iki kula niku sajane wingi akhir-akhir. Kula iki iso ngaji pok gak yo. Iki kula iki pas rada mboten tek fit to, Pak. Karena 8 hari kali kesehatan kan mengurung diri. Karena 8 kula lagi nggih mentas. Karena 8. Agit kula malam ini itu kita bahas tentang kurban. Amargi Palestina sampun amargi banyak masalah. Sampun alhamdulillah banyak masalah yang di masyarakat mungkin nggih. Anu mawon. Jadi sharing nggih bikin nopo masalah apa ya dibahas Pak itu lagi tuntas. Karena kemarin di pesantren kula nggih sosialisasikan tentang korban yang banyak terjadi di masyarakat yang kurang pas dengan syariat. Ini pun dilakukan tentang masyarakat lewat NU. Kula nggih ngajine niku mawon sampun alhamdulillah kita terusaken niki mawon bab fikih. Untuk masalah fikih korban pun berarti pun tidak dibahas Pak. Arti juga nih. Dari segi fikihnya sampai nih. Cuma niku ningali teng kula pian. Teng masjid kula bareng niku ya pun mereka fastabiqul khairat bagus. Berlomba-lomba dalam kebaikan, jor-joran lekne napa? Akeh-akeh lekne korban diambil. Cuma dari segi pelaksanaan ternyata kemarin tinggal ini kok kathah sing gak sesuai dengan tuntunane. Salah satunya si nyembelih niku arek-arek cilik, Pak. Sapi nyembelih lah. Orang ngerti ilmu nyembelih. Ditangketi, iso nyembelih enggak? Ya kok kon nyembelih, Pak. Yo, kowe iki panitia iki kok ngawur. Dari SMA ya ora SMA saja nih, tapi kalau wis ngerti kan boten napa-napa. Ketika menyembelih carane keliru langsung dicandak kali. Aude niku iso. Ngawur di panitia ini. Semangke cara baginya dan panitia, saya kadang panitia niku rumangsa puasa. Akhirnya dilek-dilek ini daging sing nomor 1. Lek ra ngono pelir. Nah, lagi tak pakai. Padahal kan betul parah. Perlu dingertosi Mas. Panitia niku asline wong golek repot. Panitia niku wong golek penggawean. Sing kewajiban beleh sakandane niku ya mudhohi sing korban kudune. Ning panitia niku tawar jasa. Kene lho tak tanganane. Lah panitia ini kadang-kadang wis rumangsa. Nah saya iki pancen rada tak nemeni pisan ngoten kuwi. Rumangsa lek wis dadi panitia ku duwe hak. Padahal kalau mudhofi utawa sing korban boten paring izin terhadap panitia, niku panitia enggak boleh ngambil, Pak.
Nun sewu, panitia ku asline mboten pareng ngambil, nggak boleh mundut. Kenapa? Karena dia itu hanya wakil dari mudhohi. Wakil dari mudhohi. Panitia aja rumangsa lek wis dadi panitia rumangsa duwe hak mboten. Biasanya panitia niku nyisih niku ngentet yang mungkin napa? Sami ya ngentet. Nggih pancen ngentet. Jenengan dadi panitia aja sok terus bare aku ndelikne pelir. Ndelikne kontol. Ndelikne apa nek? Lulange ndelikne dhewe. Gak oleh sampean ngentet niku. Semua harus benar-benar ditasarkan sesuai dengan kepanitiaan. Lek hikmah mungkin ayo wis bahas mungkin kemarin. Aja hikmah tok, tapi fikihnya juga harus diterapkan. Hikmahnya berkorban begini, pahalanya begini. Caranya korban kleru. Hikmahnya terus tekan ngendi? Niki sing perlu disetiti malih. Beberapa permasalahan yang perlu ditekankan mungkin lulang. Niki yo sering nih Pak. Lulang damel upah lerang ngono disisih-sisihna diwek panitia, tinggi beduk. Apa parang? Jadi nggih, nek nggih beduk kudune ditasarune riyen mawon tenan. Utawa memang dibehne mudhofi sing korban niku dibalekne kan mudhofi lek mboten nazar kan parang nyicipi. Iku mung lagi disuwun teng masjid. Kadang-kadang panitia langsung disisihne tinggi beduk lagi mboten parang aja nih Pak. Dimungkin perlu diwanti-wanti leng dados panitia usahakan benar-benar is panitia lillahi ta'ala. Panitia lillahi ta'ala. Karena jenengan itu panitia itu hanya wakil dari mudhofi. Sing korban lek pancen ngizini jenengan mendhet daging berarti jenengan pareng mundut daging. Lek enggak diizini berarti mboten pareng. Lek mboten diizini mboten pareng, lek diizini berarti pareng. Tapi kalau memang sudah lumrah bahwa setiap yang titip di masjid sini nanti dipendet tinggi makmum di dalam panitia berarti boleh. Biasanya kalau lumrah lagi parang dimasak, kayak dimasak kabeh ora oleh. Ada kabeh kudu dibagi enten sing mentah. Lek ini korban didum mentah, lek ini akikah didum mateng, dibagikan mateng. Lek akikah mentah, lek korban mentah lek akikah kegangguan mateng. Tapi apa kudu kabeh mboten, pokok kudu enek sing mentah. Dimasaki mboten kula jenenge. Lajeng ngeten malih. Daging korban yang dibagikan kepada orang-orang sing sampe dibedum-bedumnya tadi, ini sebenarnya ada dua kelas. Sing setunggal niku termasuk wong gak mampu miskin atau fakir, yang kedua orang mampu sing sugih. Napa bedane? Lek ning wong sugih niku nampa daging gak kena didol. Panitia wong sugih aja sok-sok njikuk bar didol gitu. Sana, mboten pareng. Kenapa lek wong sugih paweweh korban niku minangka suguhan? Nyuguhi pareng yang dimakan apa gitu. Tapi lek nek tiyang miskin diparingi daging niku tamlik. Tamlik niku dipek diparing. Kalau sing miskin mau dijual nggih monggo ditelasno didahar nggih monggo. Jauh lho ya, dadi kadang-kadang kalau roh dhewe masalahe panitia iki nyisine daging sing apik-apik. Rumangsa dheke panitia nyisine sing apik-apik to wis. Tibake daging akeh sing ndelik ning sore. Sing tak kolone bisa piye. Kok kula nggih dadi panitia iki bingung ngalami Pak Negeri. Ibu-ibu kadang-kadang Klasik-klasik nyisine pirang resek ngono. Repot to niku nggih. Nggih tak delok yo ora sing melarat lho Pak panitia ten kula. Wong perumahan nggih bojone yo kerja kabeh di penggaya. Ngentet berarti kan. Kalau ngomong nek teng masjid Pak Sudah ngomong iki dengan ngentet nyolong niki. Ampun tak omong pisan nyolong, mboten pareng. Harus dibagi sesuai dengan kepanitiaan. Jenengan jiko ngomong karo ketuane utawa karo bagian sing medhun. Mboten pareng, jukuk jelema-jelema. Nggih.
Jadi tiyang sing berhak nampi daging kurban itu sakjane nggih fakir miskin. Kalaupun memang orang sugih, orang kaya, orang mampu diparingi niku minangka suguhan, mboten bareng didol. Lek nanti yang melarat niku bareng didol. Lek ini masalah kulit itu biasanya jenengan dum mawon penak. Ngeten. Teng mriki sinten sing paling miskin? Lumpukne mawon sampene 7, golek wong 7. Pun iki kulit 7 tak pasrahno sampean. Minangka bagian yo pen. Mau kok dol ya terserah, mau kok jangan dhewe tak apa. Tapi syaratnya ingkang miskin lho Pak iki. Aja diparani ketua panitia terus sugih. Iki sekretaris panitia, ini bendara panitia diwehi diparingi kulit itu didol dadi duit mboten Pak. Utawa diopahne sing golek mboten Pak. Napa engko malih jenengan tanggung jawab dunya akhirat iki. Iki kudu diwanti-wanti. Mergi kan masalah ibadah. Kadung kurban sapa akeh tibake nglaksanane iki kan pas kalih tuntunanipun syariat. Ampun minggu mau kalau singgung niki sing sering terjadi mawon. Enten pertanyaan saking mriki. Akan pripun? Nggih, berarti panitia wakil, mudhahi muwakil. Tapi tetap mboten pareng niku ngedol lulang, mboten pareng ngedol daging damel mboten pareng. Tetep mboten pareng. Meskipun itu dipasrahne total kalih mudhahi. Karena mudhahi yang korban itu masrahno tasarufe teng ngene sing panitia. Panitia sama dengan mudhahi paling ngoten. Di posisi panitia itu hanya pengganti dari mudhofi sebagai orang yang menyembelih dan membagikan. Posisi ini ngoten. Pemekasaran tembung lek gak oleh diizini kalih sing duwe kon juga daging mboten pareng juga daging, nek kon boleh tok bagi tok wae. Ngoten. Tapi lek nek kalih sing gadah pareng mendhet ya berarti boleh. Gini wae matur sok panitia. Rumah sana wis di kekuasaan penuh. Terus akhirnya di nopo itu damel biaya, damel kresek, damel bensin wirawiri gitu kan. Jadi untuk kopi sampullah. Babul wudu'i utawi iki bab martelake wudu. Ma huwal wudu soal ma huwal wudu ma iku apa wa ya ma'al wudu utawi wudu jawab. Wa ghuslu a'dha'in makhsusatin bi niyatin wa ta'awudu iku ghuslu a'dha'in basuh pira-pira anggota makhsusatin kang tertentokake bi niyatin kelawan niat, yaitu membasuh beberapa anggota tertentu dengan niat. Walahu surutun walau lan iku kedene wudu surutun utawi pira-pira syarat wa furudun lan pira-pira fardhu wa sunan lan pira-pira sunah wa makruhatun lan pira-pira makruh wa mubtilatun lan pira-pira perkara kang batalake wudu. Maklum nggih. Jadi wudu ini membasuh anggota tertentu dengan niat. Ada fardunya, ada sunnahnya, ada makruhnya, ada yang membatalkan. Soal mahya surutul wudu'i, ma iku apa hiya ya ma surutul wudu ta pira-pira syarate wudu. Napa mawon sing dadi syarate wudu? Jawab surutuhu ayyakunal mutawaddi'u musliman mumayyizan khalian. Ini khalian, ini pelajaran ini khalin mriki. Syaratnya yang berwudu harus muslim, mumayyizan, tamyiz, wis iso bedakno bener lan salah. Tahlil apa gak parang aja syarat. Khalian yang sepi itu tidak ada. Minal mawani saking pira-pira perkara kang nyegah, al munafiyati kang nafi'ake. Tidak ada perkara yang mencegah, yang meniadakan lil wudu'i maring wudu. Wa ayyakuna lan ento ana apa wudu iku bima'in mutlaqin kelawan banyu mutlak. Wa alla yakuna lan ento ora ana iku alal a'dha'i ing atase pira-pira anggota wudu. Apa sayun suwiji-wiji yang kang nyegah apa say usulal ma'i ing tumekane banyu ilaiha maring a'dha. Dan tidak ada pada anggota itu, anggota wudu, sesuatu yang menghalangi nyampeknya air
kepada anggota tersebut. Syarat wudu Islam jelas, gak Islam wudu apa lapo? Musliman mumayyizan khaliyan minal mawani'i al-munafiyatil wudu. Tidak ada perkara yang menghalangi, yang mencegah terhadap sahnya wudu, terhadap wudu itu sendiri. Wa ayyakuna bima'in mutlaqin, harus dengan menggunakan air mutlak. Coba niki jenengan tasik kelingan mboten? Napa air mutlak niku? Kan bab ngaji. Ayo, aling-aling. Oh, banyu mutlak itu banyu nopo? Ya kok banyu. Dalam suci dan mensucikan. Sing ora makruh apa sing makruh? Karena terkait Jepang ada bagi makruhun istimaluhu, ada sing ghairu makruhin istimalu sing gak makruh. Pokok sing diarani banyu mutlak banyu sing iso nyuci suci dan mensucikan. Pokok sing iso nyucek nih berarti niku tasih kawastanan banyu mutlak. Masih ya tak berubah tapi kok cik iso nyuceni berarti banyu mutlak. Kados teng kali kalau waktu hujan kan warnanya kados coklat-coklat ngoten nggih. Niku tasih banyu mutlak. Saged didamel wudu, tasih suci. Malah di bab najis mughaladzah sampun dibahas nih kok lek ngilangi najis mughaladzah dicelupne teng toya sing rupane rada kelau-kelau niku malah cukup niku. Amargi pun kecampuran lebu tanah kan cukup. Jadi kudu damel air mutlak. Lek mboten damel air mutlak berarti mboten sah. Kalau asli pertanyaan sing kemarin. Lek jenengan pun wudu niki wau dereng batal. Terus umuk gerah jenengan wudu malih. Banyune wong mutlak napa mboten? Lho, kaya men tak takon niki sampun niki. Jenengan wae bareng isak langsung ngaji lho nggih. Dereng batal. Terus sakniki kok gerah. Akhirnya pengen raup daripada raup wudu sisan. Banyu bekas lek jenengan wudu niki mustakmal napa mboten? Mutlak napa mboten? Mutlak. Kenapa kok mutlak? Karena tidak sehingga batal apa? Karena airnya tidak menghilangkan hadas. Oh, najis. Karena airnya tidak menghilangkan hadas, mergo wau wudune tasih duwe wudu, duwe dereng batal, maka air ini masih terkategori dalam air mutlak, tidak menjadi mustakmal. Saya persempit lagi. Ketika jenengan wudu, yang menjadi fardunya wudu itu basuhan pertama, basuhan kedua, basuhan ketiga, apa ketiga-tiganya? Pertama. Basuhan yang pertama. Berarti yang memustakmalkan air sing pundi? Sing pertama. Kalau memang yang basuhan atau usapan pertama ini sudah cukup, sudah sesuai, sudah sempurna. Basuhan pertama berarti memustakmalkan air. Basuhan kedua dan ketiga tidak mempengaruhi air. Loh, sakit ya? Dengan menggunakan air mutlak. Wa alla yakuna al-a'dha'i syai'un yamna'u wusulal ma'i ilaiha. Pada anggota harus tidak ada sesuatu yang menghalangi air nyampe ke kulit. Contohnya cat, lem. Paling biasanya oli ya. Oli. Terus wis nopo kotor, plaster. Kadang-kadang ki ada wong sing gawe solasi ning raine terus lek kudu yo opo ngono, Pak. Padahal niku yamna'u wusulal ma, jelas itu menghalangi air. Lah tapi raine diplaster lho. Bagi jelas ra ngaji tapi gelem salat wis alhamdulillah. Lek ra ono sikile. Sikilku diplaster. Ya salat. Lek wudu ya roy, gak dibaso. Jarene sing kena plaster gak usah dibaso wis pokoke. Kudu ya nopo wae. Disujani. Dalam tayamum ya itu sebagai bagian gue ya tayamum rata angel ini jadi mungkin nggak sembarangan gitu. Jadi kadang
yang menjadi anggota wudu tidak boleh ada sesuatu yang menghalangi air ke anggota. Panjenengan goreng pisang atau goreng pohon, goreng telo, goreng nopo mawon. Tangan jenengan itu kena minyak. Bahasa ngoten jenengan mantun goreng-goreng terus cuci tangan pakai sabun atau mboten terserah. Kemudian kok ada tasik bekas minyak atau nggih? Lemer-lemer ngono. Damel wudu sana mboten, Pak? Jelas? Masuk. Mboten sah. Mergo napa? Masuk air, artinya nggak bisa masuk. Airnya nggak bisa masuk ke kulit, nggak bisa ngena kulit. Nggih. Ayo Mas. Lah ulamae nuturno kok iku. Ulama lho Mas sampean Mas. Ulama manggane to. Amin. Siap. Ayo sana mboten iki. Sah. Sah. Kenapa sah? Merkoan iku lho terus ora walian kan bercampur ngoten nanti sak liwat katakan. Saya keliwat. Nggih. Mboten kok lemake minyak iki ngeber di tangan ngono kantil kan mboten. Mboten. Berarti tak sik sah nggih. Sah. Sing dikon mboten sah dikisah. Nggih. Yo ngoten berarti kan ada pola pikir yang berbeda. Fikih ora padha, maklum, lek padha ora maklum malah. Kudu gak padha. Fikih kok. Kalau menurut keterangan para ulama, bekasnya minyak niki meskipun air itu susah untuk mengenai kulit, maksudnya kados kaya rada kata ndure gadong talas ngono nggih. Niku sah. Mboten napa-napa. Panjenengan mantun kenging minyak napa mawon dibersihkan. Kok kaya panggah-panggahan ceket-cekete mboten napa-napa. Yang penting sudah dibersihkan. Kalau masih ada bener-bener ada zatiyah minyaknya, ainiyah barangnya minyak tak sik ketok jan nempel. Berarti mboten sah. Berarti mboten sah karena menghalangi air sampai ke kulit. Lek tasik bekas-bekas mawon niku mboten napa. Nggih. Terus permasalahan lain niku lek teng fikih sing kitabe panjang kitabe dawa. Kuku. Kuku niki biasanya kan jenengan enten item-iteme. Disebut apa niku jenenge? Duli mungkin. Iya. Ya lawatan nek disebut duli to niki. Item-item kuku niku ada dua pendapat. Ada yang harus dibersihkan, ada yang dimakfu. Namun nek panjenengan penggaweane memang ngoten niku dimakfu. Ngeten Mas. Mungkin masih enten sing teng bengkel. Bengkel itu jenengan terus diusi kaos disikati benda salat jenengan kan ngira kaos to, Pak. Mulanya kabeh. Gua dhuwur kaos sampe roh sih. Masar kaos iman. Sesuk ngono maneh. Waduh. Iso lukan. Maka jenengan bersihkan semaksimal mungkin tanpa menyakiti, tanpa sakit pokoknya gitu. Itu sampai cekak. Meskipun mungkin tasih enten cemen-cemen mboten napa-napa. Jenengan tukang ngadon roti, jiladiran roti. Biasanya terus enten lemak-lemak sing kental niku namanya mentega, mari Mas. Kan mengke kok mari Mas. Apa niku jenenge? Margarin. Ya plus kayak lagi ya. Mari Mas lihat minuman. Margarin. Dan itu biasanya kan terus sing tukang pembalmel roti, tangannya akhirnya kan kados kena lemak ceket-ceket ngono nggih. Dibersihkan nangil. Iku mboten napa-napa, mboten napa. Iku sampun sah. Tapi orang yang tidak punya kegiatan rutin seperti ini, maka harus dihilangkan sampai benar-benar bersih. Tukang cat istilah imawan semaksimal mungkin baru itu terus sholat. Tapi gak tahu-tahu nih ngecat, gak tukang ngecat dolanan cat, maka harus dihilangkan sebersih mungkin. Kalau yang sudah penggayaan rutin betul-betul. Namun sampai sini untuk Bapak Budi itu masih salah. Monggo kalau dan mau jam sama ulang. Gus, Injil. Kurban itu keadaan mateng gitu mateng boleh apa boleh? Parah, pokok wonten sing ditumpi mentah meskipun sekedhik. Keadaan mateng gitu mateng. Nggih.
Asem. Tapi kedah wonten sing mentah, ngoten lho. Jenengan ngesak. Yang satu kresek ngoten nggih. Niki mentah lintune dimasak kabeh mboten apa. Sing penting enten ingkang mentah dibagi. Kebalikannya akikah nggih ngoten. Akikah awak-awak arep dimasak nggih. Dimasak pun gedhi. Salang satu piring dimasak lintune didung mentah ngoten apa. Yang penting ada yang matang. Kalau yang korban yang penting ada yang mentah. Kalau gak diikuti mentah nggak boleh. Kalau gak ada mentahnya nggak boleh. Betul Pak. Harus mentah, ada mentahnya. Dimasak kabeh betul Pak. Dingenge mawon pinter gede, pokoknya termentah. Harus ada yang mentah. Ini balik. Ya Mas. Nyeten di boten nggih tanglet nggih ngerti tips ngoten. Tips. Kan ini kan para pemuda kalau yakin nih, dalam sholat mesti boten saged fokus mengingat Allah. Iya. Tipsnya jenengan menurut jenengan lek carane cek saged fokus eling Gusti Allah wonten khusyuk wonten ya napa. Nggih pun matur. Wong kita. Sidina Ali sing terkenal khusyuk mawon ora iso oke. Ora awake dhewe wis matur. Sing penting tumuju salat ngoten lho Mas nggih. Padahal mantune Kanjeng Nabi Sidina Ali pun terkenal paling khusyuk. Ini kan pernah ora khusyuk mergo lomba golek serban. Nah, dhewe napa carane? Rumangsa teng bab ajeng niku rukun agama ada rukun Islam ada 3. Rukun Islam, rukun agama ada 3. Satu rukun Islam, 2 iman, yang ketiga ihsan. Napa ihsan? Anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jenengan ibadah ning Gusti Allah seakan-akan jenengan roh Gusti Allah. Seakan-akan ya. Seakan-akan roh Gusti Allah. Nek gak saged rumangsa Gusti Allah sing roh sampeyan. Niku wis penak. Sing paling inti adalah kita itu mengendalikan ya diri kita sendiri. Ya, sholat berarti ada kudu eling ada piswan Gusti Allah. Biasanya lek kula pribadi nggih, sing paling ditekankan itu ketika enak ya. Sholat niku sing paling enak rukuk sama sujud, tapi sing paling enak adalah sujud. Sing paling enak adalah sujud. Rumangsa jenengan pasrah awake jenengan teng zat sing paling tinggi. Karena di sujud itu kita tasbih subhana rabbiyal a'la. A'la itu yang paling tinggi. Posisi kita pas merendah-rendah serendah-rendahnya. Niku enak. Enten cerita sing sampai sok dina mboten kita ndak bahas niku nggih. Enten raja niku jenenge raja kecil dadi pangeran, kemudian jadi raja. Uripe gak tau soro. Terus niku pengen tampil tentang agama. Apa itu agama? Siapa itu Tuhan? Akhirnya salah ulama sak negara dilumpukno, Pak. Kon jelasne apa iku agama? Apa iku ngibadah dari Gusti Allah iku apa? Dijelasno bla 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 A sampai Z. Ya mek mantuk-mantuk tok tapi gak iso mancep teng jero ati. Dilalah kesane Gusti Allah penjaga pintu. Itu minta izin. Saya mau menjelaskan. Gak apa boleh iso. Tapi beri aku waktu 5 menit. 5 menit atau 10 menit. Ya wis gak apa-apa. Carane ya Allah. 5 menit sampean harus turun menjadi raja, saya yang jadi raja. Wah, leliane ki marah Pak gitu. Kok kurang ajar men. Tetapi aku pengen duduhin jenengan bagaimana itu Tuhan, bagaimana itu beragama, apa itu ibadah. Raja saking pengen roh, ya gak apa-apa. 5 menit, 10 menit sampean dadi raja, aku tak medul dadi wong biasa. Naik si prajurit ini jadi raja, munggah di tahta, naik di tahta. Raja turun. Apa yang diperintahkan orang ini? Sujud. Sampean sujud dengan aku. Sama aku kan raja. 5 menit saya masih menjadi raja loh. Sampean kan orang biasa, sujud. Waduh, bingung ya Pak. Selama hidupnya kan dia tidak pernah menundukkan dirinya, nggak pernah merendahkan diri. Loh, saya raja saat ini masih ada waktu 5 menit, 10 menit. Sama harus sujud aja. Sujud. Di saat sujud itulah dia menemukan betapa hinanya orang ketika dia merendahkan dirinya. Ketika orang itu merasa hina, itulah saat paling indah kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. 10 menit, 5 menit, 10 menit berlalu, sudah raja waktunya habis. Enggak.
saya masih merasakan enak sujud. Ternyata inilah agama, inilah ibadah. Ketika kita bisa merasa hina, ketika kita bisa merasa rendah, kita bisa menyerahkan diri kita kepada Allah, itu yang paling enak. Tapi yang jenengan sing belayan jadi durung enak. Waduh ae. Ngoten Mas. Dadi lek pas sujud iki rumangsa jenengan wis awak iku wis diwehno Gusti Allah. Sujud iki koyo wis pasrah plek. Pasrah dengan Gusti Allah. Jenengan ingat subhana maha suci Rabbi Tuhanku ala yang tinggi. Maha suci Tuhanku yang tinggi. Jadi seakan-akan kita itu bener-bener nang ngarepe Gusti Allah sing dhuwur banget. Tapi aja mbayangke Gusti Allah terus ngadeg nang ngarepe dhuwur bener banget. Bener banget iki jasifah, tajasim. Ini wae antak budallah ka annaka tarahu jenengan nyembah Gusti Allah kaya roh Gusti Allah kaya sowan bener Gusti Allah. Insyaallah enak. Tapi aku gak iso istighosah ketika eling langsung bali teng Gusti Allah. Lek gak eling, yes gak eling, jadi gak eling kadung lalai ya. Ketika kita ingat sholat, balik nomale teng Gusti Allah sebisa mungkin. Tapi dalam tuntunannya yang paling penting kita adalah khusyuk itu anggota kita harus tenang, tidak boleh gerak semaunya. Ini setelah anggota baru hati. Oke, sampai ngale. Izin. Sing digambar nang niku kaya niku napa saged yang penting ada hubarnya. Hubar niku ngeten Pak, istilah teng Jawa lek maknane teng kitab niku lebu. Lebu niku lemah tanah, sanes debu. Hubar bleduk baru itu debu. Kalaupun jenengan kita yang pakai debu tok mboten apa-apa. Kayak ngeten iki malah penak niki. Nah, ini saya nggak perlu ini. Mengesor karpet nonton, jangan bukaan plak nonton poin. Parang. Tapi yang tidak ada debunya, nonton parang. Nonton parang. Saya mbaknya dipikir yang khususnya di Syafi'iyah ya. Ada beberapa guru pulau teng kampus malah ini. Dari Surabaya ke Malang mau ngajar. Subuhnya di jalan di bis. Dia tayamum. Tayamum di mana Pak? Ya di bis. Depan itu kursi saya tampil. Ya apa nek lebune? Ada debunya apa enggak? Ada lagi yang memberi tuntunan tayamum di pesawat. Gitu. Pesawat apa ada debunya? Daripada tayamum nek kursi ya bokongnya pramugari kan enak ta ya. Lah Pak gitu. Darane debune ya, Pak. Padahal syaratnya harus ada hubarnya. Akhirnya, oh gelap bis kursi ngarepnya ditempelin plek-plek debunya apa enggak wong yang di bis itu selalu gerak gini berarti kan selalu terusapi oleh ini kita pakai kursi itu bersih yang di pesawat gimana yang di pesawat nggak ada debunya ya, terus kita lihat beduke ya menurut ini tidak bisa tetap tidak bisa menurut terutama di Syafi'iyah tidak bisa kalau di mazhab Imam Malik itu tidak harus tanah apapun yang ada di atas bumi itu termasuk so'idan thayyiban termasuk kategori so'idan Pak so'idan itu kayak maknanya tanah maknanya pokok yang di bumi lek Malik itu pokoknya so'idan di bumi apa tidak ditambahi mboten tapi mboten saged wedak mboten saged glepung mboten saged cuma mungkin praktek kita pakai budak mungkin di bab tayamum biasanya lek matur ngaji tentang tayamum kalau prakteknya satu-satu ngoten Pak. Iki mboten ono apa lagi mungkin praktek bareng ya mboten ono apa lah. Saya ku atas di foto bareng itu di pasar dulu. Aul. Saya wong belajar kowe. Mboten ono. Tapi ini masih bab ya. Nggih. Sampun itu malih. Tapi ini Ustaz, apa zaman debune kok berkakmatan mari ini. Ngeten. Sik. Jadi tayamum itu mboten kedah jenengan kudu sampe lebu mengkene kaya wong kuburan mboten lho Pak. Tidak harus. Tidak harus. Jadi jenengan kayak kata iki peneten debune pamane nggih kados teng cendela. Template plek mawon. Makanya kan tasik di kiri kan. Ana sing ngeten. Niki kita supaya tidak terlalu banyak. Pokoknya peneten lebune jenengan sampe ngeten. Nggoe sampun. Mboten ana bekasnya di sini nanti. Berarti mboten kedah jenengan terus kene nomah pel. Mboten. Kalau dalam praktek ubudiyah memang biasanya kan ngetokne
pedake kon akeh nih ngoten. Ben ketok rata mboten nih. Tapi mboten kok berarti terus jenengan malah mlebu sok ikut romo atau mboten. Nah, ngoten iki prakteknya mboten. Yang dibasuh itu rai itu sama kaki. Mboten. Namun muka. Meskipun tayamum dari mandi besar, dari jinabat, tetap namung muka mawon kalih astoni, kalih tangane. Mboten kok gulung-gulung mboten muka awak mboten. Sebagai pengganti wudu ataupun mandi tetap wajah kalih kedua tangan. Nopo telapak tangan itu harus kena debu sedaya. Mboten nggih wis. Mengke carane bagi yang pokoke mek plak ngeten lho. Mboten kudu ngomong. Kafe mboten. Pokoke mek plak ngeten lho. Nggih. Nah, punggungnya apa namanya? Jempol. Lihat praktek ini kayak ngeten. Nah, ora kudu terus usuk-usuk atau buatan. Buatan gampang mawon. Iki ngeten malih. Pun iki praktek ngeten wis difoto cek remase kok praktek tayamum itu. Pedaan. Ini. Pripun, Pak? Sampun. Nggih. Nggih. Kira-kira mau penghalang air. Kalau nanti wonten sing berpendapat niku sabun niku kami sabun itu mboten sabun. Sabun. Sabune kados napa? Sabun sakniki nggih macam-macam. Sabun batang niku lek jenengan olesne, terus jenengan paringi toyo kan langsung hilang. Berarti sudah hilang. Beda lagi dengan sabun cair, apalagi kalau sudah agak kering, terus mengenai ngeten blak. Digerjuk toyo kan bederengi calake. Kan sing kelet. Itu berarti makin menghalangi air dan menghalangi air. Lek sabun batang niku sampe kosone, digerjuki kan pun ical. Meskipun tidak dikosoki kan pun ical. Iku cukup. Tapi kalau di anggota wudu masih ada zat lain, mbuh wedak, mbuh hand body, mbuh napa niku sabun. Berarti ini dereng sah karena air nanti menjadi taghayur, menjadi berubah. Paham ya? Ketika jenengan pakai cowok jenengan wajah kan mau namanya? Selin nopo pokoknya gamal metro. Ah niku lho. Sing damel bersihkan wajah damel medhu. Niku lho ya. Niku rasane jantung samping ngono. Terus akhirnya nawaitul wudu'an. Mboten saged. Karena air ini yang ketika kena wajah kan sudah tercampur dengan niku wau. Mboten saged. Jadi kan sabunan. Kusuk-kusuk ngoten nggih. Cek enek sabune. Langsung wudu. Nawaitul wudu'an. Ya mboten saged. Jelas enggak bisa. Kenapa? Karena air ini tercampur dengan sabun. Mboten saged. Cewek ngoten, cewek-cewek musuh sing suka tukang masak, macak. Kok macak langsung wudu enggak bisa. Satu mungkin make up-nya menghalangi air. Dua, mungkin belum hilang. Airnya itu akhirnya tercampur bedak. Berarti air yang dipakai wudu itu tercampur bedak, bukan air mutlak lagi. Sudah mukoyat, Pak. Air wedak. Makanya lek cah putri cewek mau napa wudu ya harus dibersihkan. Bersihkan. Kalau masih ada bekas ya kados minyak wau. Biasanya kan masih ewet Pak nggih. Bedak itu dimulai uang. Yang penting pas dilai jatiannya sudah hilang, cuma bekas-bekas dikit. Enggak apa-apa damel wudu mawon. Tapi kalau masih bener-bener ada, apa malih medake manten sing anti air niku, wah niku wangi, jelas mboten sah. Karena benar-benar menghalangi air nyampe ke anggota. Susah Mas, sampean pengen bojo mlayu macak tapi ibadah ya nggih. Kalau bojo sing lek ra macak ayu ae. Ngono ae. Repot nih. Di satu sisi tuntutannya harus macak atau ayu. Tapi di sisi agama harus benar-benar hilang ini apa bedak apa-apa nih. Betul-betul ini menghalangi air. Betul-betul masuk ke menghalangi air, nyampuri air sehingga air ini tidak menjadi air mutlak lagi. Paling betul sah. Ampun. Injil. Minyak niku. Apa minyaknya menghalangi air? Betul. Minyak aja. Betul apa-apa. Betul. Enggak menghalangi. Tapi sing saya gitu, fase pertama diresiki mawon.
Tapi itu tidak termasuk dalam kategori yang menghalangi. Tapi duku oleh pinyake meruntus kayak belek nggih. Apa itu nggih? Lek belek blobok niku memang menghalangi, Pak. Jadi tiang beleken terus bare mungkin tengah niki namine apa? Suru. Sing tengah niki lho namine pojok mripat tengah suru nggih. Nah, mlumpuk teng suru ngoten. Akhirnya kena ikut ngoten. Niki menghalangi air. Niki berarti harus diulang. Ngoten. Lelek mantun tilem dingin. Ngoten. Itu sunah. Lek belek, jadi belek niku memang menghalangi air. Lek ne koyo minyak cewek-cewek minyak nopo itu keringetan itu mboten. Tahu barang ya kan kadang minyak mboten napa-napa. Iya. Balik. Oh sama cekap. Dicekap riyen nggih. Terkedip-kedip wae. Alhamdulillah mantul pate mangun ingkang kathah. Mungkin ada sebelum baru kami itu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridallah ta'ala li syafaati Rasulillah wa li kulli niyatin salihah wa khususan wa ala hadal majlis wa ala walidina li masyayikhina wa mu'allimina wa aladina wa ashabina syarila al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li walidina li masyayikhina wa mu'allimina wa aladina wa ashabina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina liman haqqaqana alaihim wal ahsana ilaina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Iftah qulubana wa yassir lana umurana wa anzil lana nuran bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa barika abadan wa rahmatika ya rabbal alamin. Ya alim ya alim ya alim zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa ahlana wa tabi'ina min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa min ibadika as-salihin wa ja'alna wa iyyahum minal muttaqin imama. Allahumma akrimna bika bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bika bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bika bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma jamilna bil afiyati was salamati wa haqqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Allahumma a'idna min mujibatina tamatina kala kulli syai'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma akrim hadhihi al-ummatal muhammadiyah bi jamili awaitika fid darain ikramani man ja'alta min ummati sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Langsung kancing kata si lihat ini. Mas lihat ini. Insyaallah dilanjut saat sebelum. Allahumma shalli ala Muhammad.